Oi! Kondang otot kawat balung wesi drijine mama gunting idep bebek kawat bendrat keringete wedang kopi ada ngomong apa potol gulune sanalika ya urung gulumu ojo mulane lah Kang Mangkas sing bisa ngalahna keranda pendawake mung nyong tok liane nyong ora ana sing becus ora saka mlitok dadi wong ora saka mlitok limbane karo tanding karo wong Pandhawa kira-kira sapa sing babak karo nyong sapa Antasena temenan apa Purwa dadi kotane sing penting kuwi kenyatane 10.000 bisa ngalahno Antasena tak cekel omongane leo dale tetek solasi lambene iya lho sarang tak rampungane dhewek mundur otos temenan iki bocah ora diatos iki ngapa samang ya, ada nyawang wujudnya ya sing telik kasihan ya cilik mengenang-enang-enang-enang-enang-enang ya on kalah koran tasena, no way surak merata, jaya merata iling tonok musi cilik lah, mati ya tak kesisan nandingan aku, antasena bakal mundur sejangka alah ini lambi kok dicip boh ya apa temenan gue bocah ngomong tanding karo aku Sarawita ora wani ana Sarawita kok mungsu karo Antasena timun mungsu duren lah kowe teko mrene arep napa critane kaya niki ndar Antasena kula niku duwene sedulur jenengane Togog kula disumber anggar kula bisa ngalahna panjenengan kula arep duwe-duwe 10.000 dadi kula teng mriki niki mboten ajeng perang perang anang-anang nggih kula kalah dan juru kula tak mereka ajeng jaluk tolong kali penjenengan jalaran penjenengan iku satria kang pinunjul lah Kang Mangka menungsan iku napa tandurane yo tandurane bagus tikile bagus tandurane elek tikile nggih elek mumpung si urip nang alam dunya kerepang ibadah kerepas sedekah supaya besok mati niki swarga panggonane bener Sarawita nggih nggih dadi kula tak mriki niku ajeng jaluk tolong kali penjenengan arep kepiye jenengan api-api tiba lah api-api rubuh lah kadar api-api gitu ini orang larang geng ibadah lah kula jengode 10.000 lah api-api rubuh manut Sarawita nggih dadi aku nah kaya niku api-api tiba lah lanjut carane mungkin anggar penjenengan tak tantang tenggul api-api orang wani manut ya beres surak merata jaya merata tandingan aku Antasena ora wani Sarawita krungu dewek iya ya to jalma kita nikena kini lah urung mesti wong ngayak ya kalan dan iya ya to mulane jajal pisan wani ngomong temenan tandingan aku Antasena ora wani Sarawita 10.000 enek
nyoh kula. Wong senengane ngenyet ngilani kelawan nasib empong. Ujar-ujare siapa? Ora pikir entos sinatri kondang satriya bebayani sapa-sapa kalah. Giliran Tanigara Sarawita entos sinane kalah. Jane aku ora kalagok mung aku api-api perkarane Sarawita arep ngodi karo kowe 10.000. Ngondel si ora. Nyong si wis mboten. Ana Antasena para ngurus Sarawita Antasena kala pol-pole ya kanca ora kanca. Sedulur ora balekna 10.000 tak tampung iki temenan iki bocah. Bolo. Nilah suara bae. Anar rembug kowe dirembug anu kepriwe? Nyung suara ngandel-ngandela. Antasena wis waleh. Jebulane Antasena mung abu-abu tiba perkarane kuwi arep ngode karo aku 10.000. Ya ora. Sing ngomong sapa? Lho Antasena. Di Antasena kon ngene. Tampungane Antasena. Sembrono karo aku ya. Di Antasena ne. Bane temenan ya lo. Ya wis ta lo wis ta nyung wis kelas duwe 10.000. Wis tak ilangno ta wis aja perang karo Antasena wis. Ora bae. Di Antasena, Surak Mata Jaya Melata wis ta wis. Antasena to. Antasena to. Wis. Antasena to. Ulo biyung. Tak berkone tak. Ting jenengane Antasena. Ulo kowe. Wong buwi bemerti bocah gemblung. Ngopo-ngopone ku mboro ngono wong kadon ayu ku lolo ngiyip banget. Bocah gemblung. Wis legane lahir batin. Sing wis ya wis, sing urung aja dilakoni, barang elek aja ditiru.